Baladewa cengalmu iki. Baladewa tak anteni nang kene legane ngadu. Oh, apa iki? Wah, salah. Wis ngerti urung iki apa? Iki lagu nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kaya gawa kunci Inggris sanane. Jangan dewa wae. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngapa kowe? Ayo tak tok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gendasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyame iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Kandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Oh, apa iki? Wah, salah. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Jiku mundur. Ya. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah dedaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku, kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek moto semono iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku,
ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapain, Tru? Kowe ngapain? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Kowe nggo ngono ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ra jamak-jamak. Jagat dewa wae. Iya jagat bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung moleng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, pada ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi skrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa tak enteni nang kene legane ngadu. Oh, apa iki? Wah, ta. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora kataran ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo apa ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa.
Boleh tahu iki berarti Ambeien. Prabu Ambeien. Setan lah tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso lah tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus paling jajalan. Wani ngembari mana-mana Senata Mantra ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lagu nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngapa? Wah. Manus maning jajalan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dheke dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wae kula derekaken ora. Wah, ayo. Mati kok Prabu. Kok Prabu. Mati anget kok Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti ana teman. Ora Bu, kadeket kok ora Bu. Kok Prabu Latri Kendel, kok Prabu Latri Kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan dawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo Satra Paudas Mulayu lan Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil-cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Kyai Prabu. Kyai Prabu Joharmane. Lho. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggaling pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah arep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih.
Lho, Dimas Setyaki ora Bu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Ndereng sambi kula ora Bu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kuwi ana sing Mandura kula kembang karo bak lara atiku, Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Sristya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Endang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya. Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Kyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Kusika Wanara. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Wus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep
Nenggala karo Baladewa. Aku tulungono mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep sareng pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Kene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP, Truk. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujude ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok ora. Mun dilarani ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh, nggih. Lulu aku kok tak kira nek kula sing grayang senengane kok cenanangan ora mandi pangestuning nata ing Darawati mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking Lurah Bagong den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya ngene wujud ki Lurah Bagong Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omonge wae. Anggere sumuk kayane. Bagong, Nun. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Go? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan Lokananta kayu keplu. Klepu. Ayo klepu Dewa Daru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa sih? Pipis pupus. Ah, pupus Cimlek Jinde Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Oh. Kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo nggih. Nun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dhaup. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Gusti tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu kalapatan diagung pangaksami. Iya. Nek wonten kical-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngatur mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, Parang. Ya. Parang terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, lah nggih. Pun ngoten mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus niki. Ya sing ati-ati.
Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pitunta. Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ono iki dalu. Nyen mawon nggih sing akeh ki aja kaya bocah cilik. Nggih. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang mitraning asta aneng asta Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpil panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon lho. Nanging dipun menapa-menapakno menika wujud pepanggil panyuwuning pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atos-atos Dimas. Ayo dinteni mapan ning Projeng Ndorowati. Sapa dhisik mengko kang bakal sowan ning Praja Ndorowati ngaturake pepanggil ruba iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene aturke lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utama mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Oh Prabu Asih nggih mekaten. Sida apa ora ya, Tru? Wah ya oke. Oke sida apa ora iki termasuk tembang legendaris. Sebab kuwi tembang campursari. Sing nyipta campursari menjane Raka Mas Mantos kuwi swarga, tegese wis manjing ngarep pamancat. Lah, tekan seprene iki tembang kuwi isih ditembangke karo penyanyi-penyanyi pira kae cacahe didonggo golek sandang pangan. Wah, ya pancen apik tenan. Mawar Kuning ki Yasan Kinarto Sabda. Wis pira sing Mawar Kuning iki dilago karo sapa wae iso makani wong pira wae. Kelinci Ucul iki makani wong pira wae. Nyidam Sari iki makani wong pira wae. Lha ta kok. Heeh, kudu diapresiasi pencipta lagu kaya ngono kuwi. Ngaturke apa meneh le? Terakhir ya, Tru? Ya. Karahinan. Oh iya, iya arang metu. Ha. Nanino. Ora iso buka kok. Loh, kuwi ta ora apal. Lali aku mbiyen kula tak unekke saiki ora tau tak unek, tak sebule tramune. Ha iya. Wah apik tenan suwe banget ora krungu jan krungu pisan kok. Neng pikir masare kemut-kemut ya, Tru. Nyenengke kok ya tembange tembang biyen ki ora kalah karo tembang saiki kok ya, Rek. Tembang biyen ki ya penak-penak diunekke ora ngrekoso tur dilaras ya kepenak. Ha iya. Tembang saiki nek ora nganggo cekung. Ha iya. Rumangsaku kendangane nek ora nganggo cebluk. Ora nganggo hae. Lo jas. Nah.
Kok mesti nganggo ngono lho. Jane apik ya. Iya. Tenan luar biasa tenan, Mbah. Ki mau jenenge apa, Gong? Hah? Jenenge apa? Tahu tempe. Lah. Aku turu ngandel ora. Oh iki ditembangke ape-ape ya turu. Yo, matur Bapak yo, Gong. Yo. Engko ndak adine awake dhewe ra sida rabi, ketunggule Gojek. Malah ketoke kok kaya karang kadempel kok kaya gayenge ra umum kae, Truk. Oh lah. Akae apa? Ana piye sing dhuwur banget endi? Wela, samijo mbenake gendheng kudu. Kae lho Ndara Werkudara ora ketok ronggah-ronggah. Wela, malah Pandhawa Darawa mrene sajae. Werkudara bekti kula den ya Semar dipul lak tampa. Ndara Janaka bekti kula ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba padha-padha. Enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh Kakang Nayantaka tembang rawat-rawat ing bina tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Dhuwure. Udu kowe. Nggih. Ngono ya. Dumeh anak elek kok ndur ditothok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Atmat jamu kepengin nambut silaning akrama. Nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenan njeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Lara Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabing Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negara ing Darawati, Petruk. Pun sowan, Pak, kali Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula anyarengi kali rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Lara Temon. Ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh. Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Lara Temon. Ning anakku Endang Lara Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk? Nggih. Penjaluke apa Panakawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine dewa sak jodo. Wingkinge malih gamelan Lokananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta sing nabuh ratu 1000 negara niku, Pak. Kula wis sowan Sinuwun Darawati napa sing ngendikake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku mungguh Bapak sakniki monggo angelipun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe tak rabekke karo tangga teparo kene wae.
aja mangawur-awur murahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanrung Bolong tumuli manah kula sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun endang lara temon menawi kula boten kelampan dhaup pun endang lara temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi boten kelampan dhaup pun endang lara temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono iki pripun Den kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot, kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin saking risang mawe gandrung Kakang Nayantaka gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atmajamu Bambang Senet supaya iso kelakon dhaup kalan nindang lara temon neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejabamu ingkang mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Kusika Seta kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada wondene dewa sak judhu apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pupus Cindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Girinata wondene di Nalindra Sewu Negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar Turna panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkata ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Ngarep dikongkon kok semaput ndasku ya ran-ran. Nyun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora gira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkata ning negara Singgela. Bagong.
Bisu kok dadakan ki piye? Cepet gede. Sing kepet cepet cilik. Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara Sindela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Wa Kendari Sada. Kakang Nayantaka. Wah, matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den. Titiyane Gandayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis nampa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetoko ing Pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe njaluk pamit.